Gungilah ingkang minangka purwakanira sonang idung kidungku Purwa wacana kang kapisan nyuwun mring Gusti mugi Gusti amberkahono pahargyaning ratri puniki tumrap kang amengku karya Brayagung sadaya kadereng denya ngaturken puji syukur kunjuk ngarsaning Gusti kang kawasa mugi Gusti keparenga amresani mewah ngrentahna nugraha temah kang jinangka kasembadan kang sinedya tumeka kang ginayuh sageta jumbuh kang tinemu sangyaning keluarga nampiya berkah ingkang kawasa seger waras kang tinemu Guya rukun sangya para warga tentrem rahayu kang pinanggih mewah lumintu rejeki mira berkah ingkang kawasa dayanana tumrap sangya kang sami nupeksa ing wasana mugi sadaya mangya raharja Ratune Ratu Utama patihe patih linuwih para nayaka tiasara harja panekari becik-becik parandene tandati Bung ilahing hawik namastu namasidam hawik namastu silat mringiwang jagat karana siran tandha kawisesaning bisana sono sinawung langen wilapa estu maksih lestantun lampahing budaya jinantur tutur katula tetela tulat merih labdeng paradya winursita upama paraming niskara karana diya tumiyeng jaman purwa wini sudatra kang dinama-dama pinardi tameng lalata mangkiya tekap wasananing gupita tanpun renggen pralambang matumpa-tumpa marma panggung hanggung panggeng panggunggung sang Murwengkata harenggih kang kinarya pambukaning carita punika warnanira ingkang wonten negari ing Amarta ing negari Ngendraprastha
ya wenang sinebat negari Batana Kawarsa ya negara Cintakapura ugi kaprah kasebat negari Ngamarta marma kathah sesebataning negari kang minangka dadi pambukaning carita ing mangke kadidene kasebat negari Ngendraprastha tegese Ngendraprastha negara ingkang endah edipeni sinajan kathah gumelaring negari utawi kathah gumelaring kraton ing sarat jagat pramudita ingkang dumunung wonten lumahing bumi kureping langit nanging yekti datanana ingkang wenang amadani kaendahaning negari ing Ngendraprastha mila sinebat Ngendraprastha ugi mengku teges cakrik tuwin sedaya wewangunan-wewangunan ingkang dumunung wonten saklebeting praja mirip kalian kayangan ingkang dipun lenggahi Sang Hyang Bathara Indra dene negari sinebat negari Cintakapura awit narindra ingkang asta pusaraning praja para kadang sentana miwah para kawula mujudaken titah ingkang remen prihatos titah ingkang kulina anggagangaking labedatan kendhat anggenira manembah tuwin ngluhuraken asmane Kang Kawasa ingkang menang gelar gulung swasana ing nyipta alam sakalir kang minangka dadi sesembahaning Ratu Ngamarta miwah sedaya para kadang sentana sak kawulane mila datan mukal yen to negari ageng perbawane awit titah ingkang caket dhateng panguwaosing Kang Kawasa temtu rinten pantaraning wengi tansah ing ayoman dening ingkang Maha Kawasa sinajan gesang wonten lumahing bumi kureping langit saklebetipun angayahi dharma angayahi gesang temtu datan saged uwal saking panggiri godha saking pacoben ingkang mawarni-warni nanging sauger titahing Bathara tansah pitados marang panguwasane kang anggelar gulung kahanan sarta tansah nyendhekaken gesangipun dhateng panguwasing Hyang Mahawidi temtu kaparingan tulus rahayu anggenipun angayahi karya sinajan nampa pacoban ingkang kaya ngapa wujude lan kaya ngapa gegambarane temtu kaparingan kekiyatan saking ngersaning Gusti Sang Hyang Mahawidi dene negari sinebat negari Ngamarta awit minangka pepenget utawi minangka sarana kangge nglestantunaken gumelaring negari rikala semanten dipun panggihaken dening para kadang Pandhawa duk rikala babat alas Merentani ya alas Wisamarta ya alas Kandawaprastha dene negari wenang kasebat negari Batana Kawarsa awit Tegal Pesawahan ingkang dumunung wonten wewengkon negari Ngamarta mujudaken lemah cengkar boten subur kawontenanipun tegesipun benten kaliyan negari sanes menawi negari sanes saged kacandra negara ingkang gemah ripah nanging menawi loh jinawi ewa semanten yen to negari Ngamarta negari Batana Kawarsa
mengku teges lemah tadahudan. Sanggya among Narakesma utawi among tani saged nindakaken olah tetanen namung kala mangsa yen to wanci sampun wanci jawah lemah cengkar nembe sagedipun tanemi. Pranyata yen to kacandra kawontenane negari Ngamarta ya negara Ngendara Prasta yen to rinasa kurang candra turah warna sinajan to sedalu natas datan paripurna nyandra kawontenaning negari ing Ngamarta. Sinigek anggenira mulat dhateng gambaraning sawetawis negari Ngendara Prasta. Hanenggih sinten to jejuluk Narendra ingkang kepareng asta bawat pusaraning praja ing Ngamarta. Sayekti punika warnanira Narendra ingkang wenang jejuluk Prabu Puntadewa. Ya Prabu Yudhistira, ya Prabu Gunatalikrama, ya Prabu Ajata Satru. Narendra ingkang kondhang kaluka ing sak rajagat Pramudita. Narendra ingkang lila legawa, suci lair batin. Kawis tingal wantasing cahya bilih Narendra ing Ngamarta tuhu Narendra ingkang caket dhateng panguwaosing Gusti ingkang minangka dadi sesembahane. Katitik kejawi candraning Narendra gandang ruruh pasemoni nanging yen to kadulu ana cahya muncar cahya ingkang ketingal saking telenging palarapan utawi tembung wantahipun wonten cahya ingkang ketingal wonten bathukipun Sri Narendra. Rina pantaran wengi datan surem melok tiningalan saking Mandrawa gambaraken menawi ento Ratu Ngamarta tuhu Narendra ingkang wis putus sandining duwe asta. Narendra ingkang pana pranawing kapti jalaran wiwit alit kulina lelana brata teki-teki gayuh geyonganing kayun ngupaya jatining ilmu. Mila datan mukal sak sampunipun jumeneng Narendra saged pratitis anggenira nyepeng kendalining negari mangreh sedaya para kadang sentana mandhapipun para prajurit sumrambah para kawula dasih. Senajan to kacarita ing ajeng menawi negari Ngamarta tegal pesawahanipun boten subur nanging awit saking pambudidayaning Narendra ing Ngamarta ingkang tuhu limpat daten keweran mesmadakaken dhateng kekiranganing kawontenan utawi alam ingkang kangge cumondhok Narendra sak kawulane. Jejering Narendra ingkang tansah paring rerigen dhateng sedaya para kawula saengga para kawula saged manggihaken pakaryan ingkang satemah saged ngasilaken wulu wekdal temah bisa kanggo nyukupi kebutuhaning urip lair lan batin. Gocapan mujiri sajuga wong agung ing Ngamarta kepareng miyos siniwaka lenggah mungking dampar kencana alemek kasur babut permadani sinulam rinindo kencana pinatik nawaretna sarwi mengkaraken sanggya para abdi dalem ing sami ngampil upacara nata banyak dalang sawunggaling kacumas hardawalika kutuk kandil kang sarwa kencana ingkang kepareng abiyantara punika warnanira rayi dalem satriya pamadyaning Pandhawa Raden Arjuna
ya Raden Danangjaya, ya Raden Permadi Wijanarka. Tinata trapsilane sila sedeku amari kelu, muka kaya konjem pertiwi. Dene kang lenggah wonten telenging kursi gading pinalipit kencana, punika warnanira Narendra Mandura. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa lenggahipun mengkeraken satriya munggul pawenang rayi dalem ing Amarta. Ya satriya panenggak ing Pandhawa kang kekasih Raden Werkudara, Raden Dandunwecana, Raden Bimasena, ya Raden Bayu Siwi. Datan kantun pisuwanipun Raden Nakula Tuwin Sadewa sawanipun mengkeraken sanggya para mantri Bupati Tuwin Nayaka sinambetan sawane sedaya para abdi dalem wiwit abdi dalem magang, abdi dalem jajar, bekel nom, bekel sepuh, lurah, wedono, ander, ngebaki madyaning teratak pagelaran, madyaning alun-alun, kebak sawaning sanggya para kawula ingkang sami gantung mara seba. Abra busanane kang sami nangkil. Kasorotan Sanghyang Pertugapati, temah pating karenyep pating palancur kaya alas karembun mangsa. Ringsing dungkap titiwanci Sinarendra kepareng medhar sabdana swaraning bendhe mangungkung. Mung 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 dul jalek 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 jalek. Mara kanca dodok kanca jajari. Kanca pendak mendak mendak ngangsek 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 ngangsek. Kanca pendak kowe jeng arep mendak mendak kanca ngangsek kanca maju kanca ngangsek sak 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 sak. Anuju Ari Respati Denya Miyosiniwaka Ander Pindho Jalani dipasang sang nata tejane ngenguwung amadangi pasewakan
Sritina ning pasewakan busana maneka warna Sebak puspiteng Budyana miyang panjering sarwa rukma renggeng manik Narawata Abara prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lirki lat sisiring dadit wimbuh kegondo mrik minging katiuping maruto mondo saparan mangambar kungas angebeki pasewakan Yo tori sedeng siniwa Moho Prabu Puntadewa Paratisteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntarang kuntarang Mas Retno Yayah Yuwang Bathara Darma Siniwoneng Manik Antaya Narendra arum ngandika Narendra arum ngandika
Hyang Suksmantara Manik kadangipun Kakang Dimas Werkudara, Dimas Arjuna lan Dimas Nekula Sedewa. Jeneng para yayi ngabiyantara ngersanipun Kakang durung waepun Kakang paring dawuh marang jeneng sira yayi. Parayoga nuluwih dhisik nggonmu seba yayi awit Koko Prabu Baladewa kepareng rawuh punapun Kakang nedya ngaturi utawa asung pambagya marang rawuhe Koko Prabu Baladewa Werkudara Arjuna lan kembar. Punta aji kakangku iya tak sumanggake apa kang dadi keparengi mbar paji kakangku. Dimas Werkudara iya inggih Koko Prabu kantun monggo kepareng paduka Koko Prabu ingkang rayi kantun nyendikani bilih ndikaaken sumene saking sawetawis. Kadangipun Kakang Dimas Arjuna iya kula sumanggaaken wonten ngersa paduka Koko Prabu mbok bilih kepareng nedya ngacarani rawuhipun Koko Prabu Mandura kados sak kelangkung prayogi Koko Prabu Dimas Nekula iya. Nuwun sewu kadang kula sepuh Koko Prabu Baladewa rawuhipun Koko Prabu ingkang rayi kepareng ngaturaken pambagya panakrami kanthi raharja rawuhipun Koko Prabu Mandura wonten negari Ngamarta. Koko Prabu kadang kula sepuh Jagadewa Bathara. Inggih yayi. Dahat katedha kaliha murda matur sembah nuwun Yayi Prabu kepareng paring pambagya dhateng praptanipun ingkang Raka Mandura. Awit saking pamujinipun Yayi Prabu sakadang kawimbuhan nugrahaning Hyang Widiwasa tulus raharja boten wonten sambekala lampahipun ingkang Raka Mandura duk wiwit bidal saking negari Mandura ngantos dumugi wonten negari Ngamarta boten nyampar nyandung perkawis ingkang dadosaken kuciwa raos sing manah kula. Yayi Prabu Puntadewa kadang kula yayi. Syukur bagya sewu Koko Prabu. Nuwun kaprayoga anggenipun lenggah Koko Prabu Mandura. Ih, sampun kirang setunggal menapa yayi. Sak sampunipun satata lenggah Koko Prabu rening kula ngertos rayi-rayi paduka Dimas Werkudara, Dimas Arjuna, Dimas Nekula Tuwin Sedewa ugi sampun ngaturi pambagya tuwin sami nyaosaken pangabekti wonten ngersanipun Koko Prabu Mandura. Ih yayi. Mila kepareng ing mriki ari paduka ing Ngamarta daya-daya nyuwun prisa wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Rening dinten menika Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Menawi kula tingali ketingal sumengko pengawak bojor ndamar sasi. Koko Prabu rawuh paduka wonten negari Ngamarta saestu ndadosaken kaget raos sing manah kula. Mila ing saeng menika sepisan malih ingkang rayi nyuwun prisa kagungan kersa menapa Koko Prabu Baladewa kepareng rawuh wonten negari ing Ngamarta. Kula aturi ngendika kanthi mardikaning penggalih Koko Prabu. Yayi Prabu sampun marengaken bilih ingkang Raka nedya matur wonten ngersa paduka yayi. Kula sumanggaaken Koko Prabu. Nggih, sendika ngestakaken dawuh. Koko Prabu, apa Dimas Arjuna? Suwawi lajeng Koko Prabu Baladewa aturi ngendika wonten perkawis menapa Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngamarta.
Nyawa-nyawa jimat pekunden kula Koko Prabu Mandura Dimas Sedewa piye? Kados leres menawi dados unjuk aturipun Kang Mas Arjuna tuwuning dados pangendikanipun Koko Prabu Puntadewa rening sedaya para kadang Pandhawa kejut njula kepati raosing panggalih dupi mas paosaken rawuhipun Koko Prabu Mandura mila suwawi lajeng kula aturi ngendika menapa ing dadosaken sumengkaning penggalih Koko Prabu rawuh wonten negari ing Amarta. Amurwani gatining carita ratri puniki ambotan nedya mulang muruk mung nedya asung palupi Yes, Tungkara Manik Raja Dewaku Jagat. Oh, Yayi. Yayi Prabu Puntadewa. Dalasan para kadang Pandhawa sedaya. Rikalenggan menika kepareng ingkang raka matur walaka wonten ngersanipun Yayi Prabu sak kadang. Kula sumanggaaken Koko Prabu. Inggih kula sumanggaaken Koko Prabu Baladewa kakangku tumuli ngendika apa wikatine Baladewa kakangku kepareng rawuh ana ing praja ing Amarta. Monggo katuran ngendika Koko Prabu. Iya. Dimas Werkudara, Dimas Arjuna lan Dimas Kembar. Ngaten Yayi. Ingkang dadosaken sumengka raos sing manah kula daya-daya kedah kempal manunggal kalian para kadang Pandhawa boten-boten sanes kejawi namung sinurung dening bingunging manah kula Yayi ingkang njalari bingung raos sing manah kula awit saking kawontenanipun Yayi Prabu Bathara Kresna Yayi Prabu Dwarawati kabar ingkang kula tampi murca saking negari Dwarawati sampun sakwetawis dangu para kadang-kadang Dwarawati inggih sami bingung kontrang-kantringan mila datan pantara dangu lajeng sumebar ngebaki jagat bilih sami nyebar pawarta Kresna ilang saking negari Dwarawati. Murcanipun Yayi Prabu Bathara Kresna sinajan to sampun dipun padosi, dipun upadi dumugi wonten pundi-pundi persasat jagat sampun dipun ubengi tepung gelang. Ewa semanten boten saged dipun panggihaken wonten pundi cumandhakipun utawi mapanipun Yayi Prabu Bathara Kresna. Sambet kaliyan calipun Yayi Prabu Dwarawati menika. Mila kula lajeng nggadahi pemanggih yen to para kadang Dwarawati tuwin para kadang Mandura sampun budidaya ngelacaki calipun Yayi Prabu Bathara Kresna ewa semanten dereng saged kasembadan ingkang kula tenggo-tenggo
utawi ingkang kula gadang-gadang menawi kula dumugi wonten negari Ngamarta sageta kula lajeng mireng kabar ingkang saged damel lega raos ing manah kula. Damila dinten kalenggahan menika kula mertolokaken tedhak wonten ing negari Ngamarta. Wasipun namung badhe nyuwun prisa wonten risanipun Yayi Prabu tuwin para kadang-kadang Pandhawa sedaya. Inggih Koko Prabu. Menapa ingkang kula aturaken menika wau Yayi Prabu sampun uninga utawi blakipun ingkang dadosaken sumengkaning manah kula ugi perkawis ingkang jalari bingung raos ing manah kula sak sampunipun kula mireng kabar menawi Yayi Prabu Dwarawati murca utawi Yayi Prabu Bathara Kresna ical saking patunggonipun. Menapa Yayi Prabu sakadang sampun prisa ingkang Raka Dwarawati menika cumandhak wonten pundi wekdal dinten menika Yayi? Menawi Yayi Prabu utawi Dimas Werkudara apa ya Dimas Arjuna apa Dimas Nakulasedewa salah setunggalipun wonten ingkang ngawuningani ingkang Raka Dwarawati cumandhak wonten pundi kula aturi lajeng ngendika perlunipun lega raos ing manah kula. Menawi kula sampun ngertos Yayi Prabu Bathara Kresna mapanipun wonten pundi sampun lega sampun cemeplong raos ing manah kula. Saklebeting penggalih ingkang Raka boten ginubel ing raos ingkang kinebaan tandha pitaken baya wonten pundi mapanipun Yayi Prabu Bathara Kresna. Tintrim tanana kang nyabawa kabaraban dening Sang Narpa. Jroning panangkilan tanana sabawane ingkang kapiyarsa mung swaraning abdi kriya gemblak gending miyang kemasan kang samya nambut karya Nuwun sewu Koko Prabu. Yayi Prabu Untadewa kados pundi? Menawi Koko Prabu mundhut prisa perkawis mendranipun Koko Prabu Dwarawati ingkang rayi mbun saged matur Koko Prabu. Yen ngaten Yayi Prabu Untadewa sakadang ugi dereng uninga kinten-kinten wonten pundi cumandhakipun ingkang Raka Dwarawati. Inggih mekaten Koko Prabu mila leres ingkang rayi sakadang dereng mangertos wonten pundi lenggahipun Koko Prabu Dwarawati. Inggih Yayi, pun dados menapa mangke sareng-sareng kapenggalih kawontenan linggaripun ingkang Raka inggih Yayi Prabu Bathara Kresna. Sendika ngestakaken dawuh Koko Prabu. Pocapan adiwa semanten dereng paripurna Narendra kekalih tuwin para satriya anggenipun ginemeraras Gandharasa ora kaya suwane Narendra traju tresna Prabu Stija Bama Nrakasura. Arep-epeh pisuwane
miyak sebaning sangya para kawula ingkang sami mara sowan cipta wirengganira ingkang padha ngabiyantara kanca piyak kanca piyak ana tamu agung ana dayuh tan pantara slumarap Narendra kang nembe prapta nembe prapta pinarung swaring pradangga tanana kuciwa raras marabawani sapanangkilan ora bakal sisih pandulunipun paman iki putraku Stija Bumantara Klasura ingkang kepareng tedhak ana ing negara Ngamarta bagya saarawuh anggir Prabu Stija Bumantara Klasura. Kula nuninggih Kanjeng Paman matur sembah nuwun Kanjeng Paman kepareng paring pambagya dhateng piswanipun ingkang putra Narakasura. Yawit saking pangestu paduka Paman Prabu kasembuh pengayomaning Bathara kalih saking sambikala piswanipun ingkang putra dereng kemawon kula matur kathah-kathah wonten ngersa panjenengan Paman Prabu ingkang putra nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping puweda mawantu-wantu. Lho nggih. Iya tak tampa ndadekke suka gambira rasaning panggalih ora liwat lumunturing astuti pun Paman Tampanana kawruh nun paring pangestunipun Paman Prabu kula pundi wonten mestaka ndadosna jimat prayoga nunggonira lungguh sampun boten kirang setunggal menapa Paman Prabu putraku Narakasura ing swaning praja Ngamarta. Kula nuninggih wa Prabu Mandura kanthi raharja pratamu pangestunipun wa Prabu Mandura kalih saking sambikala pangabekti kula kunjuk wa Prabu ing Mandura. Ya tak tampa kaya ndadekke bungah rasaning penggalih ora liwat lumuturing astutipun wa tumrapa marang jeneng sira
kula niki kula pundi wonten pestaka dadosna jimat paribeh sabdanipun Wa Prabu Baladewa diprayogake lungguhe sampun boten kirang setunggal menapa Wa Prabu Anggir Nrakasura nun wonten pangendika Paman Prabu sawise satata ing dadi lenggahe Anggir Prabu Stija senggang napas asat kang warayanto lamun to tak condro praptane Anggir Prabu Stija katon nggone sumengka sigra mawa gita pratandha yen to mawa wigati suwarni mula kang saka iku aja nganti lalu mangsa prayoga jeneng para tumuli matur kanthi walaka bayana wigati apa keng slira tedhak ana ing negara Ngamarta rikalenggan iki Anggir Prabu kepareng munjuk atur wonten resanipun Paman Prabu setuwin sedaya para pepunden kula kadang Pandhawa iya enggal matura Anggir Prabu Stija sowan kula wonten ngarsa paduka minangka purwakanipun sampun kula aturaken kala wau inggih menika minangka pratandha kula nyaosaken pangabekti dhateng sedaya para pepunden iya nggih sak sampunipun sungkeming pangabekti kula dipun tampi dening para pepunden keparenga kula lajeng badhe nerasaken ingkang dados wasing wigatos sowan kula wonten ing Praja Ngamarta. Namung kemawon saderengipun kula matur ing kathah-kathah. Kula langkung rumiyin badhe nggadahi panyuwun wonten ngersanipun Paman Prabu. Panyuwun menapa Anggir Nrakasura. Saderengipun kula matur mugi panjenengan dalem Paman Prabu kersa langkung rumiyin bedah tambaking samudra pangaksami mbok bilih atur kuling mangke alit ndadosaken kejot raosing panggalih agengipun ndadosaken datan sarjuning penggalih kuciwa utawi kepara ndadosaken dukanipun para pepunden sewu-sewu kalepataning atur kula ingkang putra Traju Trisna nyuwun pangaksama Paman Prabu tumuli enggal matur Anggir Nrakasura ora sah perlu wigih ringa-ringa tumuli matur ingkang kanthi prasaja istika ngestakaken dawuh Paman Prabu tuwin sedaya para pepunden kadang Pandhawa Paman Werkudara Paman Arjuna Paman Kembar temtunipun sedaya sampun sami wuninga bilih sakwetawis wekdal Rama Prabu ing Darawati menika dipun kabaraken ical saking praja murcanipun Rama Prabu tanpa karana boten wonten ingkang mangertosi wekdal dinten menika kawontenanipun Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna kados pundi menapa teksih sugeng menapa sampun dumugining seda sedaya boten wonten ingkang sami ngertos nanging upaminipun teksih sugeng nyatanipun boten saged dipun ngertosi lenggahipun wonten pundi nanging upamiya sampun seda inggih boten dipun panggihaken nuwun sewu kunarpanipun wonten pundi dados icalipun Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna kula raosaken kados dene sirna kajumpana ing angin cinandhi ing ngawiyat ical tanpa karana musna ingkang tanpa karana Paman sambet kalian perkawis menika lajeng musik raosing manah kula ingkang kok kersake kepiye nggih anak Prabu kanthi calipun Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna tegesipun Darawati komplang Dwarawati kecalan pengayom Dwarawati mboten wonten ingkang ngayomi. Nah, saking menika
sambet kalian perkawis ing kados mekaten menika usi ing manah kula ingkang langkung prayogi menawi negari Dwarawati kedah kula blengket kula dadosaken setunggal kalian Teraju Trisno. Perlunipun kantenan anggen kula ngayomi tiang-tiang Dwarawati awit mesakaken para kawula menawi ngantos kedangun boten gadah pengayom harak bingung gesangipun sampun ngantos para kawula saindenging praja Dwarawati sami geger pun terang-kantringan boten gadah pengayom mila sepisan malih lampah ingkang prayogi kedah kula tindakaken boten pun sanes kejawi namung negari Dwarawati kedah kula kuwaosi kula blengket kula dadosaken setunggal kaliyan negari Teraju Trisno. Iwang Suksmantara manik Anggir Prabu nuwun kados pundi paman? Lamun to ingkang dadi sedyane Anggir Prabu Stijo kaya mengkono. Lan jeneng para matur ana ngersane pun paman. Ewu kaya rasaning penggalih. Pun paman ora bisa mutusi rembug, pun kakang menggak ya ora wenang, mengestoni ya ora bisa. Awit rembug iki kudu dipenggalih kelawan para pepunden kabeh. Para pepunden ingkang isih sugeng upamane pepundenmu ing Kumbina ya kudu prisa marang perkara iki. Sarta para pepunden-pepunden liyane uga kudu ninga marang perkara iki. Dadi pisan meneh pun paman menggak ya ora bisa. Nanging paring pangestu ing titi laksana iki uga durung bisa awit rembuke durung cetha nggih anak Prabu. Wah, Paman Prabu, iya kepiye nggih? Paman Prabu mboten perlu menggalih werni-werni. Sampun cetha menawi Rama Prabu Bathara Kresna ical tanpa lari. Boten sagedipun lacak wonten pundi kemawon papanipun boten wonten lan boten ketingal ing pundi cumandhaipun Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna. Damila saged kula sebat menawi Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna tentu sampun angemasi Danu Perlaya, sampun sirna Mergalayu, sampun murut kasedan jati. Ingkang baken Paman Prabu namung cekap paring pangestu ngaten kemawon mangke lajeng kantenan anggen kula biyawara dhateng tiang-tiang Dwarawati. Sepisan meneh pun paman durung bisa paring pangestu marang kang dadi sedyanira Anggir Stijo Bumantarakasura. Paman Prabu tetep dereng saged paring pangestu dhateng ingkang putra Narakasura. Iya nggih Prabu Stijo, pancen kaya mengkono isih wuhaya rasaning pamikir. Ih, pun dados menapa? Menawi Paman Prabu wekdal dinten menika dereng kepareng paring pangestu ingkang putra Narakasura, inggih mboten badhe bujung-bujung rembag. Kula serantos ngantos wonten musi ing penggalih. Wonten musi ing penggalih Paman Prabu sak kadang anggenipun badhe paring pangestu dhateng kula. Iya nggih, Anggir Prabu Stijo aja nganti ndadekke gerah penggalih. Mboten Paman Prabu, mboten dados menapa. Nanging niat kula utawi dami-daman kula tentu utawi kedah kasembadan. Inggih dados gegayuhan kula kepengin blengket negari Dwarawati dados tunggal kaliyan Teraju Trisno kedah saged kasembadan tur kedah boten wonten ingkang mepalangi sedya kula menika wau Paman Prabu. Yes, muga-muga kasembadan kang dadi penjangkamu Anggir Narakasura. Nggih, mugi-mugi boten wonten ing dados pepalang sedya kula. Aku sing arep mepalangi. Baladewa mangadeg trineng kalanira.
Stijo Kulawa kowe tekan negara Ngamarta sekawit ndadekke bungah rasaning atiku tekane Stijo mbok menawa nggawa kabar ngaturke yen to Yayi Prabu Bathara Kresna wis bisa ditemokke lan Yayi Prabu Bathara Kresna wis kondur ning Praja Dwarawati nanging beda ingkang tak rungu jebulane beda karo ingkang tak angen-angen tekamu ning Praja Ngamarta ora bisa gawe padhanging swasana kepara kowe ngimbuhi saya peteng rasaning atiku Stijo nuwun wonten pangandika ing adhawuh bapakmu ilang digoleki tekan kendi durung bisa kelakon ditemokke malah kowe tegel-tegele langap-langap duwe penemu arep mblengket negara Dwarawati karo negara Traju Tresna kok dadekke siji menungso apa kowe bocah apa kaya ngono upama bapakmu Yayi Prabu Bathara Kresna ingkang wingi-wingi utawa tekan wektu dina iki dikabarke ilang wis kelakon kondur terus negara Dwarawati nek panjenengan kok tembung-tembungen karo bapakmu ning bapakmu wis cetha alangi jure iki nang endi ngono bapakne ilang digoleki tekan ngendi durung bisa kasembatan ditemokke malah ngame-ame malah wis gegeden pamrih kowe daya-daya arep ngerangsang arep nguasani negara ingkang wingi-wingi dilenggahi karo bapakmu Druhun ngunggahke tensi ora wurune nyuwun pangapunten piye sedaya menika sampun kula antepi sing kok karepke Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna rening sampun seda wis seda piye durung cetha perkarane nanging nyatanipun wit sprika spriki mboten saged kula panggihaken mila sang menika kula anggep Kanjeng Rama sampun sirna mergolayu kajumpa ning angin cinandhi ngawiyat mila tetep negari Dwarawati badhe kula blengket kula dadosaken setunggal kalian Traju Tresna kena negara Dwarawati arep kok blengket nanging kudune kowe uga matur karo Punwa kudune kowe matur karo wong tuamu Mandura ora kok meneng wae menapa sebabipun kula kedah matur wonten ngersanipun Kanjeng Prabu Baladewa lho ora ngakoni nek aku ki wakmu Kresna kuwi adhiku nanging ing bab menika utawi ing bab rembag menika ingkang langkung prayogi kula jak rembagan menika para pepunden kadang Pandhawa dasaripun upami bab menika kula mboten matur wonten ngersanipun Prabu nggih mboten menapa-menapa sebabe awit ingkang kula pamrih menika negari Dwarawati sanes negari Mandura menawi negari Mandura menika ingkang kagungan Prabu nanging menawi Dwarawati menika kagunganipun swargi utawi kagunganipun Rama Prabu Bathara Kresna dados saicalipun Kanjeng Rama Prabu Kresna cekap negari kula kuwaosi mboten perlu kula nyuwun bobot timbang kalian Prabu Baladewa awit menika sampun pilah-pilah kejawian Mandura ingkang kula suwun menika rembagipun kalian Paduka Druhun gugu karepe dhewe wah nek ngono tetep kowe gawe ngedeke umbul-umbul peperangan kula sumanggaken Prabu anggenipun badhe mestani aku rila Dwarawati kok blengket kok dadekke siji karo negara Traju Tresna nanging janjus bengkah dadane Prabu Baladewa menawi mekaten Prabu badhe jempalian menapa jempalani ingkang putra apa-apamu menawi kersanipun Prabu kados mekaten kula mboten badhe ajrih wani mungsa aku menapa ingkang kula ajri metu njata dadar kaprawiranku Druhun